Ngiling-ngiling tragedi Ngatiboyo. Ning tanggal 14 April 1949 kurang luwih jam 8 bengi wektu kuwi ning tlatah Kabupaten Nganjuk suasanane rada mencekam. Amarga pas kuwi Walanda ngenekne agresi militer kaping 2 lan iso nglungguhi kutha Nganjuk. Kahanan iki maksa Ibtu A. Wiratno Puspoatmojo wektu kuwi sing jabat kepala polisi Kabupaten Nganjuk supaya tumindak cepet. Pak Wiratno ngongkon anggotane supaya patroli lan nyisir daerah pinggiran gawe mertahane wilayah, uga gawe nglindungi masyarakat Nganjuk saka tindake para Walanda. Akehe ana rong regu sing diperintah Pak Wiratno supaya nglaksanakno patroli. Regu kesiji parane ngidul ning Desa Nglaban, Kecamatan Loceret sing dipimpin langsung karo Pak Wiratno. Terus regu sing sisih lor dipimpin karo Pak Paku Kusnan lan rombongan patroli sektor sisih lor dipimpin karo Pak Sukardi. Singkate cerita, ana 17 polisi istimewa sektor sisih lor markase ning Dukuh Balituri, Desa Ngatiboyo ning salah siji loji omahe Perhutani Nganjuk. Wektu kuwi anggota patroli mulai nglaksanakne tugase nyisir ning Dukuh Alas Njalin, Desa Ngatiboyo. Pas tengah wengi tim patroli tekan perbatasan antarane Alas Njalin karo Mediun. Patroli istimewa iki petukan karo tentara Walanda sing markase enek ning Saradan, Kabupaten Mediun. Akhire tim pejuang kedadean kontak senjata karo tentara Walanda. Yo merga kekuatan sing ora imbang iki, akhire tim pejuang mundur lan patroli dimandekne para pejuang balik ning markase Ngatiboyo. Kurang luwih jam 3:30 isuk para pejuang lereni awake uga padha turu. Ora nyangka tibake para pejuang ditutne tentara Walanda pas nalikane mlayu saka pertempuran sing ning tlatah Saradan ndek bengi kuwi. Akhire tentara Walanda nemokne markase para pejuang sing enek ning Dusun Turi, Desa Ngatiboyo kuwi. Para tentara Walanda iki langsung grebek markase para pejuang. Mono uga para pejuang jelase yo kaget banget ora nyangka nak tibake mlayune mang ditutne karo para tentara Walanda. Gawe senjata sak eneke, sak kuat-kuate, sak kuat tenagane para pejuang lakoni perlawanan tentara Walanda. Kedadian iki gawe 12 polisi istimewa gugur ning panggon pertempuran, 3 anggota liyane catu-catu lan 2 anggota liyane iso mlayu saka penyergapane Walanda. Kaya perjuangan sing kenek dipetik hikmahe iki ora peduli karo kurangi persenjataan ning tekad berjuang kanggo njaga kamardikan ya iku harga mati gawe salah siji perjuangan. Ning Dusun Turi, Desa Ngatiboyo, Kecamatan Rejoso, Kabupaten Nganjuk iki dibangunake monumen gawe mengenang jasa lan usahane pahlawan para anggota Polri sing berjuang ngelawan tentara Walanda.